Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon tutuk. Glandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuwatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Gandhak blegunduk karo gembal. Sumerante, hawela. Tobat. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Tobat. Aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sawetara wetuhe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget. Tobat. Ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka, jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget. Mongko kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jlambahe katon resik. Kowe ngombahi ya pinter. Tobat. Ya menglehmu mepe ki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat. Sing kuning. Karo sing jambon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Abdi ning senengane. Bagong, wonten dawuh. Ngene kowe tak kandhani. Nggih pripun? Kowe ora bali ning Ngamarta. Terus kowe dadi abdiku. Padha wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundak pangkate. Apa to? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora meng abdi, nek meng abdi wae kula teng niku karang nek ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra, Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Lek munggo sok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Manyan gentriku niku kudu tak klepi. Ndak ngecel. Iya, seneng aku. Nggih. Matoban ya kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiahke wae ngopo to digucer ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenter niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo orae gumantung le nyawang. Iya, tobat. Kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Urip ki butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan.
Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blakana kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko karo aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku luwih cetha ngene nampa gunemamu, Bago. Yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki prameswari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa ngarep omong kok bingung. Ngono apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kosike to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Nah. Tetek-tetek ya. Rasa malang kere. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge? Diselingi riyen nggih, Prataruna angujiwa. Nek sing dalang tengeneng laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore. Kowe arep melu-melu ra jegos karo laras kowe ra iso kok. Arep Prataruna. Aku pengen banget sono. Piye nek aku kowe minggat to kowe? Ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten, Bos. Rumangsaku saka pelok bem tekan pelok barang kok cek ngono. Luar biasa tenan. Pak Koba. Sapa? Woe dan Cingkara bola upata. Piye nek kowe karo aku ngono mau? Piye? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Apa? Aku ora weruh. Lah wis gagal iki. Ngene ya. Nun ngangun Dewi Banowati. Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbuanku soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra kasih Sukra.
Gandeng Sukra. Sukra kasih ora ngerti basa kok. Tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi, ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep nembuk impen dirembuk sik wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya, Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa onten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure gandayane titiyane titiyane bener gandayane kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2 niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Apa mau mengenal Bapak? Ngimpi. Puspa tajem itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu sapa? Alah. Mula kula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Ah terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digerak. Tobat. Lah terus piye? Ah iki kula ajeng anu. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, terus kula cemplungke teng bilasan pertama, ember pertama, blung ngoten. Terus kula uceke meleh, iya. Terus sampean sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampean siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyapa ora gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat. Bagong kowe tak kandhani ya. Heeh. Kowe tak kandhani ya Bagong. Heeh piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Lak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Impenku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ah, ora asik. Aku nek munggah loro ya biasan. Iya.
munggah gunung tekan dhuwur kowe karo aku ki nyawang sesawangan sing endah-endah Bagong. Walah, asli iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulihe ora ning negara Ngastina. terus Ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu rak ya ming kaya ngono kae to. pendopo Iya. ning payone ana gendeng ana seng ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semaya njaluk apa-apa kok mesti semaya ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane Tetel kae pelok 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 ora iso wis dhewe-dhewe pokoke wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mung tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Lah tobat. Ning aku tak nanting karo kowe. Nek upama nggon impen kuwi dadi dadekke tenan piye? Maksudnya ya kene tak kumbane kok sik. Konjur arep dikumbahi ora. Kacopot kesisan. Ngawur. Maksudnya piye? Iki Banowati di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan? Tenan. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dienggo. Asli? Iya tenan. Wis ke dodo limbuhan. Ayo dalimbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya Dik ya. Tak tempat konjur. Konjur ya Dik ya piye. Wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat iki kan saben omong-omong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong kaya ngene ya. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal-ucel. Sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Heeh. Ora. Urung wis nyasar ta. Tobat. Kok sajake rada ragu-ragu Bagong. Piye? Tak pikir-pikir niki nganu menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek sinuwun Prabu Duryudana prisa, mongko sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak le ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane. Heeh, tenane. Tobat tenan. Nek aku lara. Nek aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya multi sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Tobat. Aku saiki tak takon uga. Terus bojomu nang omah piye?
duleke. Semen ngopo? Tobat tau leke nang omahe ben. Surapati opo enak. Anak-anakmu dititipke panti asuhan. Domongke nek bapakne mbone mati, ngono wis beres. Tobat. Terus tenan kuwi. Ha ning ya aja ngono kuwi, ora terus ora basa garwa karo Piyai Kakung basa. Tobat penjaluke kok aneh-aneh. Ayo men mantep ya. Nun inggih kula tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon, diajeng. Arang sok sasar susure. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng Banowati. Kula wonten maring dawuh Kamas. Teng cermut nang ngendas. Inggih. Tempat tidur ditebahi. Inggih ngestaken dawuh. Ning panjenengan kaya siram. Arep munggah tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Monggo sprayine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu? Heeh. Wis ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku ora tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep diloro, digawe loro, kowe kudu loro. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Ewadene inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, weras malang bakal tak putung. Panjenengan wantun, wani. Kuwi. Tekate yo. Plegudhuk swaro gembal Sumarante. Dik Pate, pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Engko gek Bagong Darmono. Sinten Dik Pate? Mboten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe tetho sandale jepit kaya ngeten iki. Tur udu seleo. Napa? Seleo. Swalo seleo. Cetan iki memuran niki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empuk niki sandale. Nggih. Dibuang Dik Pati, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok malih nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Kok tak mulai ya. Tobat. Ora sawedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan seda kula ya kudu mati pun ngaten man sebaya mukti sebaya mati. Ora ngapa-ngapa ya mati. Anjo ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Ya mengko. Masa iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange, ya Ratu Banowati dipun buka korinipun. Nuwun sewu Kakang Prabu, sekedap Kakang Prabu sekedap. Narapati Tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Yai Ratu wonten dawuh Prabu wonten satunggiling emban ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Datulaya ngendikaaken utawi muja aturna sanipun Yai Prabu Duryudana menawi emban kala wau sumurup glibetipun Piyai Kakung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati. Tobat naminipun sinten? Ngaya wara sak penake dhewe kula menika mboten nate nyingkitaken Piyai Kakung wonten lebeting patenggon. Jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingkitaken sinten-sinten. Nuwun sewu.
Kok panjenengan yasa patung kados mekaten menika? Ana minane niku Piyai Putri kok tuku patunge wong mledeng. Menika pancuran. Pancuran inggih, namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para sato minaka Prabu. Oh iya sampun, sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Supados dados asri Taman Negari ing Katilengleng. Oh iya sampun, iya sampun. Iya sampun, ae ngatur sampun. Ae ngatur menika sanes tiyang. Sanes. Ing atase reca kok sarungan. Panci menika saking mrika, Prabu. Saking mrika. Oh iya sampun. Swara apa to iki ngapung-ngapung? Ngapunten. Oh, nika menapa ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Nuwun mapunten jatosipun. Sampun caket-caket lho mboten sekeco Nyai Prabu Duryudana. Dados menika pepasren ninggal Taman Katilengleng. Kasinggan mekaten. Magribin. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngak-nguk. Monggo tak sawang yen watu kok meka kaya ngono. Ora pati ndugamono iki reca apa? Lho, bleh, Bagong ipat. Menungso ora tatanan. Yai Ratu sanget-sanget anggen paduka ngiyas dhateng ing Raka ing Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Raka ing Mandura. Nyuwun pamunten kok Prabu, nyuwun pamunten. Bagong. Anggep apa kowe? Kok mledeng ning kono apa? Anu wedi. Takut. Wedi karo sapa? Karo sampean. Ngopo kowe wedi? Mergane kula teng mriki. Yai Ratu. Wonten maring adhawu. Samenika kula nyuwun prisa. Inggih. Piyai Kakung ingkang mapan wonten teleng ing taman mriku sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho. Memang iya. Wah, panusmane jajalan. Kula nyuwun mapunten lha kok Bagong mapan wonten ing taman mriku. Dasaripun menapa? Tobat, nyuwun mapunten bloko suta kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyantipun nyenengaken kula sampun saged remen manah kula. Lho, nyuwun mapunten panjenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jenenge wis ora tresna arep napa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ana sing wis nampani. Sinten? Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Lho nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pangapunten rembugan kalih kula. Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa barang iki lho. Nek aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namung menawi panjenengan mangke Kakang Mas kenging menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalaning pati. Sendika ngesaken dawuh, lenggah wingking. Inggih. Santai, inggih. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombake kathok. Lah kok
ora bali. Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amoh. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndine kejaba mempudu dijaupke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yayi Ratu Banowati garwane Yayi Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yayi Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arepa dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas, nganggo apa nyamping mas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem, atine ora seneng, ora tresna, pripun? Aja napa sampean? Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana, saniki panjenengan tak dadeke seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar Semara gelem tak kon seksi, mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti Gareng Petruk Semar niku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon tutuk. Glandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuwatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat. Latri ngatos-atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa mati, sing penting wis ngambung. Ula edan, mboten edan. Pengen ta kowe cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya, ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe ki wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Deng piye? Ayo piye? Sae ngejawab apa? Bagong ora gelem bali saka negara Indra, aja lakon tutuk kroyok Kurawa, golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durna. Wonten jawab, Gen. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajaki kok gugup kados mengatakan menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Inggih kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng Taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok dhisiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung, Dik Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caosi prisa. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten langing Taman Kadilengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotok. Wah.
Ngaten wonten talengan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten kan? Bagong. Lho lah dalah. Jaja muntap lekin tetap. Malat glag-glag iki panus manijan. Dados Bagong manjing dados Duratmaka. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurama ketapke. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Taturke anak Prabu Duryudana medi tugel kulune Bagong. Oh nggih. Ku mawani. Semangkean. Kewanen. Amin drajate kene kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Monggo Dewi Banawati kuwi mustikaning para putri lha kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun mangkat aku ampun kan kesuwen. Oh nggih, ngesta nyuwun pamit. Mang ngaji karo rasa dapape babaran. Oh nggih, ngestaken sak. Walik kok andeng. Pinututi lamun katututan. Lamun mangsa prawira tiktaya, prawira tiktaya. Ora nggono magawe gelar. Oh. Wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Nek ora tok kandhane aku mundur terus iki mau. Iya. Ndara Kartomarma Dasar Purnyata. arep ngopo mrene? Lho sik kowe ora basa karo aku. Aku ki pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Lho. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Entuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa pawadanmu apa? Ngene tak omongi Kartomarma. Iya. Dewi Banawati, Prameswari negara Ngastina. Iya. Kuwi tresna karo aku. Lho. Tresna karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng gelimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Pancen wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Wah. Cah cerdas e. Nyepelekke ora nyepelekke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila domongi wis ora kok. Dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel karo kowe. Mosok? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih sidela. Kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Wah, Ndeng, kowe sik sing ngomong. Ora. Aku sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Ora gelem kendharat siramu. Ayo, jajal nang kene. Kartomarma karo Bagong menang sapa? Aja ngluputke aku yen kowe tekaning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong.
bature kok kemewat kaya genjimat kaya wani dilat besi abang. Antem silamu pisan gletak. Tangyo. Yen pancen kuwi endi daya Tangyo? Tangyo, kuwi Panakawaning Semar kok wing sak jotosan tekaning pati. Ora serep nyawamu. Wah, semoga semute kene. Kula idan lho. Kene wedi. Tapusi kaya ngono kowe mlayu Kartomar. Ayo. Ngejak pirang dina ora aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartomar. Pinter Indo. Apa-apa tenan. Nah. Wah, wah, wah. Wah, edan. Ayo. Ngapa ngap? Purman mboten ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsuh Bagong kok mundur. Sampeyan mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok didilati. Aja domong-omonge kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama mboten mawon, Man. Lah, tenan ta. Durma Gati, mboten mawon. Citraksi mboten mawon. Timbangane dilati raine. Lu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti wis mikir Bagong mesti gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane nidir sasana? Priyun? Maju ora le? Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang ya, Nyuk. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa, Man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya, nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi sapa, Pak? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Panakawan. Ala glelenge ra jamak-jamak. Kartomarma gelut karo Bagong, jarine Kartomarma ngantemi Bagong ora apa-apa. Lembales Kartomarma ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jiji.
Mulih wae. Piye to ya? Aku ki mengi ngomong malah ngomong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pak? Sampeyan kepasrahan nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Ah, maning jajaran sukertan bawane iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng gawa Kyai Cundha Manik. Mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora gelem bali saka taman Ngadiling negara Ngastina. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Cundha Manik, Bagong? Durna gleleng nggawa drei. Kok bengkel ya saiki jake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mung aku nek gelem kewirangan ya maju Dur. Nek ora gelem kewirangan tak prenggake becik kowe mundur. Nek arep kewirangan wo. Aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo kowe. Aku kok ya tau weruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Dik Pate, pripun? Ampun mriki lho. Lah enten apa? Ampun mriki Dik Pate, ampun mriki. Kurang ajar tenan banget. Raine pucet. Kewirangan. Kewirangan pripun? Kula mboten Cundha Manik. Nggih. Bayangan kula Bagong mesti mati, ora bakal iso nadahi Cundha Manik. Nggih. Bareng kula tekan mrika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malih jaran. Lho, Bagong. Nggih. Monggo mleding. Lho. Kaya tawon iki lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Bentuke wis ora kaya ngono niku. Nggih. Wis isin kula Dik Pate, isin kula tak bali teng Somalkila mawon. Pundi? Sokalima. Kok Sokalima Somakila piye? Sokalima. Nggih kula tak wangsul teng Sokalima mawon Dik Pate. Nai mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena dipringgake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawa aja takon dosaku mentolo karo glandang nenggolo potatimu marang. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara.
telih Mandra Jaladewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan Tobat Koko Prabu sampun kados menapa Prabu. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Bako. Koko Prabu sampun dipun pejahi. Kula nyuwun panjenengan sampun negaken dhateng pun Bako kula aturi sabar Bako sampun dipun pejahi. Uje. Jagat Dewa Bathara Wong Ilahing. Yai Banawati. Kula wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih, badhe munjatur. Apa sebabe kowe arep munjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang. Badhe munjatur, mun sampun dipun pejahi Bagong. Kosik to Cahayu, sawangen pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Tobat. Nama menika Bagong. Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kersanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, Inggih. Ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya, Mas. Men supaya wangi. Inggih ngestaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banawati. Kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngestaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki apa Banawati? Mohon perhatian. Pengumuman besok Minggu kerja bakti. Tobat menika pecel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura Raden Kokrasana. Men rada beda. Inggih. Ayo tandangana lekane ati. Panuswaning jajaran ate iblis larat. Nah, iki sapa iki? Aku ngedep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki Ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali wae. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng kae. Mati. Iya. Wah, ada. Wah, setan rata tangan Panuswaning Jajalarat. Wah, iblis. Ing atas Tinata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atas aku piyayi mung dikembari karo kere. Ya. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Kaya kandhake juraganmu mbok dadine Bagong.
Baladewa Narmati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon Cinawi Batu-batu ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadilengleng. Ya, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kaki sawangan keringeting pun Kakang. Ingkang dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Apa? Kepala dineres. Kepala-kepala. Klopo dineres. Heeh, klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki Banawati. Batu-batu kan. Kok njur ngadi-adi to kowe ya ora jeneng ngadi-adi. Ya ora wujud ngono iki kula wegah. Sampun ngantos wujud kados mekaten menika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Men mudar, ha. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, gane kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten. Ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dheraken. Heeh, Banawati, sayangku, cintaku. Piye Janaka? Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun getak Bagong saged kuntal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Lan bisa madhangke kananing Nyai Ratu Banawati. Koko Prabu kula derek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guaya tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngondekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaratan. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Godo Githik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Godo Githik Dasar para nyata. Janaka wonten paring adhawu. Ana pendhita tuwa jenenge Godo Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi.
Iki adikku, adikmu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajae kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, mung biasa. Njaluk tulung jilih biasa. Kata-katane ketok apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenan. Aku njaluk patine wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Nang Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya Taman Nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Kowe ra edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ra waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Tani. Radine karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Godhog Githik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Mengene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-aurane jangan bening. Saiki kok kakek mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kok? Cangen-cangenku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Godhog Githik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tuthukaken wonten mustakanipun iki Lurah Bagong. Ical wujude inggih Lurah Bagong. Nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta.
Bedawan Godhogite ilang wujute babar iki ora Bagong.